Selamat sore Lur. Ketemu lagi di channelku, Ditologic Channel. Hari ini sore-sorean nggak niat konten juga sih. Nah, konten hari ini kebetulan beda dengan konten-konten sebelumnya. Sing biasanya aku sok pit-pitan karo kanca-kanca. Saiki arep mengulas hobi. Ngene iki, aku mau kebetulan bar tuku akuarium akrilik sing iso disekat. Kayak ngene iki kurang luwih. Wah, toh paham. Songgo rong iwak. Dan harganya lumayan mahal. Dari akuarium kaca, tapi kapit lur. Oh, tekuan, ora dilem, ki tekuan ki, kita to, lem limane mengi ki, coba yuk, coba dikletei, dan ini bukan kaca ya, akrilik, coba dikletei, kau ngene ki, terus engko diseni wak. Hasilnya kopi ya. Oke, yuk bisa dikletek. Mana ini? Aduh, rotangel. Nah, wali yo, kledek juga. Oke. Nah, tuh, buat. Nah, bening toh. Iki ora iso pecah lur, meng iso lecet apa mbaret. Dadi kudu hati-hati. Ndak berwet engko pas dicukuk gambare atau di video apa di foto. Nah, bening banget to. Karo rupamu bening kanca iki ya. Relik iki. Oh, bening banget iki. Karo rupamu bening iki, rupamu saya kalah bening karo iki ya to. Anget tutulangmu, Cung. Oh. Lihat-lihatnya keledak ya untuk konconnya keledak iya keledak iya males nge konten metu ya ini ngomah wae atau masih bisa digawe konten ya digawe keledak iya waduh suar keledak iya keledak iya yes ini suara sah. Oke, mengalir sih. Nah, ini gelur. Nah, waduh, but. Aduh. Nah, ini nggak di seni wak. Oh, tadi ini gini. Seni wak, wow, sih sih kok. Lumut. Oke lagi. Wah. Oh, kita tahu. Lagi. Nah, satu atau enggak ngel. Lagi baik. Seni banyu sih. Terus ini wak sik yo isenane banyu. A few moments later isenane banyu woyo oke mau teh. Thank you.
Nah, saiki sono yo, Lur. Kurang luwih ngono kuwi ya, nek arep nonton cedak ngono kuwi. Toh. Kuwi wae sono loro. Iki cocok banget nak dinggo wong lelang-lelang kae. Sajupukane ngono kuwi. Apa dinggo foto video, wah api banget lho, kurang lebih kayak ngono kuwi. Mat ke yo. But it's too late now, I remember you and me, and how careless we could be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah, never run off. We'd hook up in my car, drive it so far. Play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, open when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be. Long fights, it felt right, we were alive. Nah, ngono kuwi mau lur, kurang luweh akrilike, akuarium akrilik sing bar tak tuku, tak nggo video iwak apik, tak nggo foto yo apik. Semoga nak kerso iso tubas. Wis mayan lur. Songgung lelang, songgung foto, video. Ini bisa disekat. Nah, pisahnya, wah, wow. Bening. Ojo sampai tek, wes yang penting. Oh, sepaham toh, menunggui. Pokoknya kurang lebih. Kios sekatan yang siji, tekuan. Api bahane, mong rada iso lecet. Ya, kudu hati-hati sing nganggu. Nah, lumayan regane juga, orang yang murah. Rakoya akuarium biasa, sing cilik kae. 7000-an. Iki rada larang. Wis, ngono wae lur. Nek seneng karo informasi apa ekspor iki, tolong subscribe, like, comment and share. Terus loncengnya aja lali onekke atau dibunyikan biar ada pemberitahuan kalau saya bikin konten lagi dan biar saya tambah semangat. Oke lur. Menese. Terima kasih, sampai ketemu di konten selanjutnya. See.